Boleh. Gulung mas, gulung. Gulung mas. Saya untung. Yo. Yo. Kowe kuat ora iki? Weh. Lho, rosa iki, rosa. Yo karo nari ya, tangane klebet kene. Radi klebetke piye tangane? Nah, biar nyobain ayo. Nyobain siji. Mentelung. Ndang. Sangat wong pirang-pirang ya. Wih. Gerak kene. Wih, rosa iram iki. Nek ora untu ora. Hebat, wis latihan nih. Wis kuat iki. Wis lumayan kuat deh. Nek balik esuk ya merake ya. Iya, balik rono. Yo gotong. Bingung lah arep gotong. Lah, nabrak pit malah. Oke. Pernah ya no. Piye? Ini banyak kok iki piye rasane? Hah? Lara untu ora? Hah? Besar. Iki ora kuat ya. Piye? Penak ora ning untu? Hah? Rasane piye kok untune kok cenut-cenut to? Piye?